Kepala Dinas Sosial, Juki Sugeng Rawuh, Bapak Eko dari Dewan Partai Hanura, dan Bu Endang dari Nasdem, juga ugi rawuh dumateng konco-konco Pro Demang Sekecamatan Jiwan, lan para pamirsa Bapak Ibu sedaya warga Desa Wayut. Monggo sepindah kula panjenengan tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala tinapa kula panjenengan sampun diparingi nikmat-nikmat utaminipun umur yang panjang, iman Islam sehat sehingga saged sareng-sareng mirsani ringgit purwa dalam rangka HUT RI lan bersih desa kanthi boten wonten alangan setunggal kinapa kemawon. Amin. Ndek wau ditangketaken kalih Pak Dalem Mas Cahyo nggih. Nggih. Napa wau acara kados menika ngeten nggih. Nggih, enten sepak bola, voli, karnaval, mongko niku mesti biayane mboten sekedhik. Lan kula percaya jenengan nggih mboten duwe tuyul to, Pak? Mboten. Ayo. Lah nek nuwun sewu king pundi ngoten lho anggarane niku lho. Menika ngeten, Pak. Ngawujudaken masyarakat Desa Wayut menika muji syukur, bersyukur atas segala rahmat dan nikmat ingkang sampun diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih menika kemerdekaan. Lan menika bersih desa utawi sering disebut sedekah bumi. Nikmat saking Allah Subhanahu wa taala ugi. Lah wujud nikmat HUT RI kemerdekaan lan bersih desa niku disyukuri menika. Lah menika diperingati mboten sekedar hura-hura, dados menika wonten pendidikanipun. Jadi wonten edukasi pendidikan, nggih menika ketika niki dimusyawarahkan anggaran dengan BPD dan lembaga BKMD dan RT RW nggih menika dana menika nggih sharing dari APBDes wonten, dari swadaya masyarakat wonten. Nggih. Dados menika sing taun menika nggih kula namung tuturi mawon keinginan masyarakat pengen karnaval nggih karnaval menika pesertanipun 41 rata-rata satu RT menika pengeluarannya sampai 6 juta. Jumlah keseluruhan pinten, Pak? 41 peserta 34 RT nggih. Lembaga 3 sekolahan dan PKK Posyandu yang ikut niku. Kalau mboten apa naik niku 41. Nggih. Lah menika ngeten, Pak. Menika utamanipun pendidikan edukasi menika dari sebuah pengambilan keputusan. Jadi kita belajar demokrasi di tingkat desa, setelah pulang dari rapat di desa Bapak RT dibawa ke lingkungannya bagaimana merayakan ini semuanya. Jadi swadaya di masyarakat. Ada demokrasi rapatnya, juga ada pendidikan swadaya, nggih sedekahnya untuk Desa Wayut, nggih, dan juga untuk ikhlas. Kalau nyumbang mboten ikhlas kan mboten berkah, mboten berkah. Leres. Terus ikhlas juga umpami lomba menika ingkang kalah nggih ikhlas menerima kekalahan. Nggih. Terus intine niku sami dawuh Bapak Bupati bangun fisik kalih bangun pembangunan aspal, drainase nika nggih penting nang lebih penting pendidikan, karakter nika. Nggih, moralitas ya. Nggih, moralitas nika. Makanya biaya kathah mboten napa nek sing penting niku hiburan. Kados wayang ngeten niki kan nggih pendidikan. Nggih, pendidikan. Kados saged menyampaikan pesan-pesan daripada pemerintah. Kados dengan wau wejangane Bapak Narasoma teng Narasoma wau kan ngoten niku. Oh, ngaten nggih. Sifate satriya niku napa kan dimirengke tiyang kathah. Oh, nggih. Ngoten niku jenengan nggih gatekne to Pak Lurah? Oh, kula nggih gatekne, kula remen wayang. Oh, alah masalah. Layak le milih lakon mesti angel-angel lek teng mriki niku gumun tau. Kula kemutan pisanan riyen Aswatama Landak gitu, Pak. Terus lajeng napa nika? Sutejo. Sutejo nika Banjaran Sutejo. Terus Udawa Waris. Udawa Waris. Niki Narasoma. Niku angel kabeh lho Pak niku Pak. Nggih. Pokoke sing dereng ditanggap tiyang niku. Lah nggih nggih. Jalukane lakon angele ra umum ngono ya ngenyang ae.
Mergo sampun dados dulur kula niki kalih jenengan Pak Lurah. Nggih. Nggih menika Pak. Jadi intinipun pendidikan demi karakter Leres. atas segala nikmat-nikmat ingkang sampun diberikan oleh pahlawan nggih. Nggih. Kula lan panjenengan sedaya para pamirsa, para warga masyarakat ini kan kantun nerusaken. Leres. Lan syukur alhamdulillah Pak, dadi pendidikan menika penting. Kula nggih badhe nglaporaken dumateng Mas Pak Camat, mungkin dari Pak Marso, kekompakan ini tidak soal HUTRI saja, Pak. Dados masyarakat itu peduli ketika bencana Palu. Nggih. Jadi Desa Wayut itu belum ada perintah komando, langsung saya komunikasi dengan BPD, adakan posko relawan yang nyumbang alhamdulillah paling banyak dan pertama se-Kabupaten Madiun. Wayut. Wayut. Tepuk tangan untuk Wayut yang tercinta. Wah. Terima kasih untuk warga Desa Wayut. Nggih. Terus berikut pun ketika bencana banjir, Nggih. Desa Wayut nggih ngoten dados langsung cepet jam 12 kula kumpul komunikasi dengan BPD BKMD jadi bentuk posko relawan kita bisa juga menyumbang. Jadi ada pendidikan kemanusiaannya juga. Kula nggih sering mengatakan awake dhewe niki nemu niku nak dibanding karo pahlawan karo sing liya-liya niku mboten wonten apa-apane. Leres, Pak. Dados bumi Wayut ingkang mboten atus kena bencana dan sebagainya niku perlu disyukuri. Utama niku nggih syukur menika, Pak. Nggih, leres. Jadi mensyukuri niki ibarat hura-hura niki tampung wonten pendidikan mboten sekedar hura-hura. Oh, ngaten. Niku Pak Cahyo. Oh, mekaten. Lajeng bab tayub, Pak. Tayub menika pancen sampun dados tradisi, mboten saged dipun tilaraken nggih, Pak. Nggih, menika tradisi saking pendahulu-pendahulu riyin kula mboten wantun ngrubah. Nggih, ngaten. Tetep walaupun sekedap digembyangaken. Oh, ngaten. Nggih, menika digembyangaken, makane digandeng niku wau. Oh, iya. Lan dawuhe sing sampun-sampun untuk dilaksanakan Jumat Pahing. Kedah Jumat Pahing nggih. Tirose ngoten niku. Oh, Nah, kula nggih menurut mawon niku. Oh, nggih. Terus tanggalé pinten nggih Jumat Pahing niku wau ngoten niku sing paugeran niku. Oh, nggih. Nggih. Ah, luar biasa, Pak. Pak jenengan nun sewu sampun pinten periode to, Pak? Alhamdulillah kalih, Pak. Kalih. Kalih periode. Yang periode kedua sampun pinten tahun niki? Sekawan tahun. Sekawan tahun. Kan sekawan tahunnya mengke Desember. Oh, ngaten. Monggo dados lurah sakmenika aturanipun saged 3 periode. 3 periode nggih. Kula nderek ndedonga, Pak. Mergo jenengan seneng wayangan. Amin. Gitu. Untuk yang ketiga kalinya jenengan tetap saged terpilih tumraping warga masyarakat ngayomi dumateng warga Wayut mriki. Amin. Donga kula ikhlas lahir batin. Mergo yen jenengan dadi otomatis kula nggih mang tanggap melih ngoten lho, Pak. Nggih. Setuju nggih penonton? Setuju. Amin. Nggih. Kula ini namung tuturi, Pak. Terus menapa maksudnya masyarakat? Nggih. Kuncinya kalau di desa itu semuanya dimusyawarahkan. Nggih. Kalau dimusyawarahkan kan saya keputusannya bersama. Leres. Balik bab lakon, Pak. Kula penasaran terus. Sing menentukan lakon niku panjenengan napa para sepuh? Nggih kula tapi tetep kula konsultasi. Oh, Pak Karmuji nggih hobi wayang, Pak Pram nggih hobi wayang. Nggih. Kok mboten nate teng mriki niku Wahyu napa katentreman napa Wahyu Kamulyan? Pun bolak-balik niku kula nonton mawon pun waleh. Wahyu niku. Lah nggih. Dadi pamane Wahyu lak dalange karo mereme saged to, Pak. Lah ngeten iki mikir tenan. Lho mang prisani buku kula sementen kathah lho, Pak. Mergo Narasoma ngoten iki. Aja nganti Narasoma dadi Narapidana niki mangke. Nggih. Ngoten. Sekali lagi aplaus tepuk tangan untuk Pak Lurah Wayut, Pak Subroto. Nggih. Matur suwun semanten mawon Bapak Ibu sugeng mirsani menawi wonten klientunipun kula nyuwun pangapunten kesak kata-kataipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngersakaken leliru menapa, Pak? Tembang napa? Untuk napa niku pendidikan moral untuk kita tidak lupa dengan falsafah bangsa kula nyuwun gending P4. P4. Nggih. Nggih, wah lawas iki. Niku Pancasila niku menjadi pedoman kita yang harus kita amalkan dan hayati. Oh, ngaten. Sik. Pun dangu mboten mireng niki kula. Nggih, P4 nggih. Nggih, P4. Bu Kesi sik, P4 ki apa saja? Ayo, aja mangan ae. Kula tak mudhun nggih. Nggih, Pak, nggih saged matur nuwun Pak Lurah. Matur nuwun. Ayo. Wah, wis. Marai yo apa ki sinomane ya sangat sregep kok dadi yahene wis dahar neh. Ayo. Oh alah, mongko arep munggah ya dahar iki ya dahar neh.
gumunku bojoku ora duwe wareg ya ayu. Nggih. Nggih. Inggih Pak Dalang. Nyuwun sewu menawi panjenengan wau ndangu babakan P4. P4 menika ugi sinebut Eka Prasetya Pancakarsa. Ya. Ingkang tegesipun satu tekad atau satu janji untuk melaksanakan 5 kehendak yang baik. Inggih menika Pancasila. Lah P4 menika napa to? Kepanjangane napa? Pedoman penghayatan dan pengamalan Pancasila. Menika menawi mboten salah wonten 36 butir yang ditetapkan dalam TAP MPR nomor 2 garing MPR garing tahun 1978. Pas niku dina kelahiran kula tahun kelahiran kula tahun 78. Kok ya pinter men to sampean iki. Angger bar mangan sego pecel kok iso tas ngono. Lah kula riyen anu kok Pak Dalang. Apa? Menang lomba cerdas cermat P4. Oh, alah iya. Saiki sik kelingan. Nggih. Saiki sing ngaturake lagu P4 utawa Eka Prasetya Pancakarsa sing nembangke dandang gulane bawane Mbak Lia Sundari. Ya, Bu Kesi gen mangan neh sik. Umun aku. Apa-apa masuk ayo. Monggo Mbak Lia Sundari saking Seragen Mang bawani dandang gula. Ya, Surasa sayekti aglar kang panca sila matur sembah nuwun monggo dipun aturaken Eka Prasetya Pancakarsa dados. Sing cetha Bu ya. Aja
Pancasila nyata dadi dasaring negara. Iya, pancen kanggo srana ngiket marang wong sak Nuswantara sing berbagai suku, golongan, bahasa lan uga agama ya mung Pancasila sing trep kok, Nduk. Iya, ngono ya, Mak. Wis ora ana sing bisa madani, ora ana sing bisa nyalini keagungane Pancasila. Iya. Upama Pak Lurah ngersake lagu P4 ki trep kok, Mak. Mergo nuwun sewu racake tembang-tembang saiki ki lak ya nuwun sewu mung berbau katresnan utawa gandrung. Ning tembang-tembang cara mbiyen ki ngemu pitutur luhur kaya ta P4 iki. Ha iya, kanggo srana ya kuwi supaya warga ingkang mirengake tembang kuwi mau bener-bener bisa cancut gembregut ya kuwi ndepani Nuswantara kanthi adhedhasar Pancasila. Iya, 1 Juni. Laire 1 Juni, terus Agustus tanggal 17 kuwi njur kamardikan. Iya, dadi laire dhisik Pancasila. Dasare digawe luwih dhisik, yen wis dasare negara kuwi kecekel banjur ya kuwi memproklamasikan kemerdekaan oleh Bung Karno. Pancen ya perjuangane para pahlawan mligine Bung Karno sangat luar biasa. Piye to, Nduk? Yen Bung Karno mbiyen ya, Nduk, rekoso dilakoni, yen perlu mati diwujuti kanggo ngreksa utawa nggayuh marang kamardikan supaya bisa ngayomi warga masyarakat sak Nuswantara. Bung Karno. Bung Karno kuwi mbiyen saurunge dadi presiden, saurunge dadi pimpinan, kuwi dipenjara dhisik, ditahan dhisik karo penjajah. Sakwise ditahan terus dadi pimpinan. Iya. Yen jaman saiki malah sok-sok kuwalik, dadi pejabat dhisik, dadi pimpinan dhisik, lagi ditahan. Lah kuwalike ning kono kuwi. Iya, wajib awake dhewe nulat karo Bung Karno. Bener kaya mengkono. Iya, iya Mak, iya. Iki akeh banget nawole ingkang tumibeng pangkon diwaca alon-alon. Siji mbaka siji tak dhisikke sing iki tindhi akeh. Iya, iya, saka sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Ki Cahyo Kuntadi, Magister Seni beserta Madangkara. Nggih. Dari Lembaga Desa Wayut BPD LPKMD. Mohon gending karya Ki Haji Sukron Suwondo. Wah iya. Ing antarane Sesideman Dalang Sapa Nyono dalam kurung fragmen. Yang ketiga Sri Huning, yang keempat Putra Fajar. Jan sak kaset. Nah, ya, Gending ini saya aturkan kepada 1 Bapak anggota Dewan, nggih, ingkang kepareng rawuh. Angka kalih dumateng nenggih Bapak Kepala Dinas Sosial nenggih pepunden kula Dr. Andes Sugiarto. Ya. Bapak Camat beserta Muspika Kecamatan Jiwan. Bapak Kepala Desa Wayut beserta Ibu. Ya. Lan ugi Bapak Sekdes beserta perangkat Desa Wayut, Ketua Panitia beserta anggota dan Ketua RW dan RT serta seluruh warga Desa Wayut. Ya, selamat atas terselenggaranya wayang kulit bersama Ki Cahyo Kuntadi serta Sinden Sukesi Rahayu dari Karanganyar dalam rangka memperingati HUT RI yang ke-74 dan bersih desa utawi sedekah bumi. Mari kita lestarikan adat istiadat dan nilai-nilai budaya. Ya, demikian yang kami haturkan. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalam. Hormat kami BPD beserta anggota, LPKMD beserta anggota, ketuanipun BPD nenggih Pak Karmuji, LPKMD nenggih Bapak Pramudya Anton Isbani. Ya, Sesideman Dalang Sapa Nyono, Sri Huning, Bung Karno. Ya. Tahun wingi ya ngaturake Dalang Sapa Nyono sak fragmene. Ning lek iki engko tak aturke ndak semelangku lek krukuson kok ilang neh, Nduk. Ha iya, Wah mbiyen ilange nang kene to. Nang kene nganti bingungke warga masyarakat perangkat kene para bapak-bapak polisi do bingung mergo kruku enek sing ilang didekemi gendruwo ngono lho. Ha iya, Wonge ya melu ning wis rawani ngopo-ngopo mangane ra doyan kok saiki. Ha iya.
Ayo sapa to? Mas Giarto, Mas Glondor. Ayo. Piyayene niku Pak ing lenggah lah nika tenggen sound system nika ingkang klambine cemeng niku. Mangadeg sekedap Mas Glondor men mriki mboten penasaran. Mangke ical meneh kan gampang dititeni. Ha iya. Ha iya pokoke Pak Ruwadi tak perintah niku Glondor teng pundi kemawon kudu mangtutne Pak. Ha iya. Sumelangku lek nganti ilang bae ketemune ning Gude iki lho Nduk. Ha iya. Ayo, luar biasa, terima kasih. Iya. Slendro patete menyura Bu Kesi dhisik. Ya, Ya, kaya adat saben Bu Kesi, gandeng wis tuwuk saiki jumenenga, men sing presani ana njaba ki ya bisa prisa. Ya, dasare arep digiarke ulang lumantar Sakti TV Madiun. Ngono ya. Ayo, wingi njaluk ngadeg saiki ra gelem ngadeg, piye to iki? Ayo. Ya, mumpung miki anyar lho, ngono. Nyewa lho kuwi. Ayo, Miki Umi yo. Coba. Ayo, luar biasa. Oh ditulisi iki ngono ya, Umi. Ngono ben ora ilang. Ayo, Ya, jumeneng Bu Kesi. Ayo alon-alon. Pancen ya awake rada lemu. Timbangane glundung alon-alon. Ayo, Nah, semono kuwi saiki. Ayo, Awake gedhe saiki. Ora apa-apa malah ya ngono kuwi sing tak karepake. Wong wedok ki yen lemu ngono cara prau ora uling. Ha iya, ngono kuwi. Ya, menyapa kepada Pak Lurah, Pak Camat, Muspika lan para sesepuh adi sepuh ing Wayut. Ya. Inggih. Wilujeng dalu sedaya kemawon, bapak-bapak, ibu-ibu wonten Desa Wayut, Jiwan Madiun. Nggih. Nggih. Khususipun konjuk dumateng Bapak Lurah, para perangkat desa, para sesepuh pini sepuh, wonten Bapak Camat nggih wau. Nggih, Pak Camat Jiwan nggih, Pak Muspika lan sedaya kemawon warga agung masyarakat Jiwan mriki, Wayut. Nggih. Kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit lan wakilipun ibu-ibu waranggana ingkang cantik-cantik. Lan wakilipun bojo kula ingkang ganteng dhewe. Nah iya, apa? Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Awit dalu menika sampun genep ping kalih bojo kula panjenengan percaya, Pak. Kok ping pindho piye to kuwi? Ping pira? Lho ping 4 tok ping pindho. Ping sekawan to, Pak? Apa sing ping pindho mbiyen sampean ra melu ya? Ora melu aku. Oh, aku pas manak kae. Ora. Melu terus sampean melu terus biyen. Ping sekawan malah ya Allah, matur nuwun Pak Bu, panjenengan tasik kersa mercaya kula lan bojo kula. Saengga dalu menika kula nderek ndedonga, mugi-mugi keluarga ageng wonten ing Wayut mriki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Gampil anggenipun pados sandang pangan. Dipun paringi keselamatan donya prapteng akhir. Dene taun ngajeng Wayut tambah rezekinipun Pak Lurah. Sampun kesupen nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Iya, wis bareng Bu Kesi omong suasanane kaya wong genduren. Ha iya, lah sing ngenggi piye semono e. Ha iya. Kuwi mergo tresna karo Bu Kesi. Kesi mania. Ya, Kula nggih tresna kok Pak Dalang. Dalu menika kula nggih tresna kasmaran karo warga masyarakat Madiun, Wayut khususipun. Lek bojo kula pun biasa. Ning kalih panjenengan sedaya Pak Bu, kula jan jatuh cinta. Jatuh cinta kula napa? Panjenengan dalu menika sayuk rukun, sayek saeka kapti, tumplek-blek wonten ing bale dusun mriki mresani wayang kanthi rukun lan tertib saengga ati kula tersentuh terharu Pak, Bu. Nggih, tepuk tangan untuk Wayut. Nggih, warga masyarakat yang sangat hebat. Nggih. Saiki nembang Pakmu. Heeh. Aku Piye bawa sing nembang ndi? apa? Sing ndi mbokmu? Sing ndi? Ayo. Nembang apa mbokmu? Ayo. Nyuwun prisa karo bapak-bapak ibu-ibu. Tembangipun napa ing antaranipun Dalang Sapa Nyono, Sesideman, Sri Huning kalih Bung Karno pilih pundi Pak, Bu? Sedaya. Nggih. Ya setunggal-setunggal riyen to Pak sedaya ya piye lek ngrungokne engko ora nggih. Nggih. Sesideman riyen. Monggo nggih Sideman nggih. Apa Dalang Sapa Nyono?
Engko ndak ilang glontor. Gak. Dalang Sapa Nyono itu adalah lagu favorit warga masyarakat Wayut. Pramila bagaimanapun juga tetap kudu dilaksanakne sing pertama dhewe. Oh iya, sing pertama dhewe. Wah iya. Engko awake dhewe bar iki gek. Ngono kae lho ya. Tembange tok aku isin aku wisan. Bareng tak delok ning YouTube mbake welek aku isin aku. Enggak boleh. Enggak boleh malu. Kita itu seniman. Seniman itu menjadi abdi masyarakat, pelayan masyarakat kudu nyeneng-nyenengke atine wong akeh. Mergo kuwi ya termasuk amal jariah kanggo awake dhewe. Yen awake dhewe nyenengke atine wong akeh, saengga awake dhewe engko entuk pahala ngono lho, Pak. Lah kok awake dhewe lah ndase nang endi kok awake dhewe tok iki lho. Komplit sak awak komplit ngono awake dhewe ora. Dikulinake. Milih mic musik ya, Nggih. 20 juta lho mik kuwi. Ayo, Tenan. Nyoba mike Umi. Entuk wahyu awakmu. Iya, Sang ayu Rayung Wulan iki sapa? Kuwi putrine Adipati ing Carang Soka sing dipeksa rabi. Ya. Lajeng pripun, Bu? Tan kepadan ning rasa tegese ra cocok karo atine. Ya. Entuk Jayasari. Kuwi anake wong sugih. Ning ya kuwi cara banyu segelas kurang secendhok. Oh iya, mula terus Rayung Wulan ora gelem jane. Ora gelem jane. Jerit batine. Ya. Terus jroning nalika pahargyan manten kuwi gumelar budaya agung. Nanggap napa to Bu Kesi? Kagunan ringgit Parawa kanthi kang
Kanthi dalang kang pinilih. Digolekke dalang ki sing pancuran kapit sendang. Oh iya, duwe Mbak Yu, duwe adi wadon, Ambar Sekar karo Ambar Sari, dalang sapa nyono ana tengah. Ambar Sekar, karo Ambar Sari iki sinden. Dadi sing nyindeni ya Mbak Yune karo adine. Wah, elok. Terus masuk. Sapa nyono karya ruci sing
Nah, ngono kuwi. Cakepan sing kere dhewe piye mau Bu Kesi? Baref mau, baref. Rayung wulan nandang bronto asmara. Heeh. Mringki dalang sapa nyono. Betul. Nalika perang Gatotkaca, Rasranta Iya. glandang dalang sapa nyono. Oh, dadi nalika perang Gatotkaca. Nggih. Terus sing glandang sapa? Sapa nyono apa? Rayung wulan. Rayung Wulan. Inggih. Oh. Dadi sing bebeki sing wedok ya kuwi ya. Leres. Oh iya. Manten wedok. Heeh, luar biasa. Kedalan karo dalang Sapa nyono. Ngono kuwi. Nggih. Terima kasih, terima kasih. Iya, Ya, Umi Hafifah berdiri. Ayo coba kaya apa? Iya, anak wedok iki. Coba. Iki sinden sing mulai naik daun. Iya, luar biasa wis. Mulai tren, mulai kondang. Iya, bimbingane Bu Kesi. Iya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Ya, nggih. Daleme pundi, Bu? Kula saking Pulung Ponorogo, Pak. Pulung Ponorogo. Sakniki kelas pinten? Kelas tunggal SMKI, Pak. Tunggal SMKI. Nggih. Oh iya, cita-citane pengen dadi apa, Nduk? Dados dosen, Pak. Wah, Dados dosen. dosen. Nggih, Pak. Oh, alah aja sene tok lho, engko duse barang. Nah iya, kuwi Nggih, Pak. berarti. Kaya Bu Kesi berarti. Nggih, Pak. Oh iya, amin ya rabbal alamin. Syarate sekolahnya kudu sregep, sekolahnya kudu pinter, ngono ya. Nggih, Pak. Kaya ngono kuwi. Saiki sampean ning Wayut lagi iki to? Nggih, Pak. Ayo salam hormat karo para sesepuh hadi sepuh karo Pak Lurah, Pak Camat. Ndang, matur dhewe. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Ngerti apa ora? Kok malah guyui ngapa sebabe penontone? Mboten ngertos, Pak. Mergo lek ngomongi culun lho lek ngomongi. Dadi sing apik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyaure mendhi Waalaikumsalam, mendhi ngono. Baleni sing apik, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Lek salame aja kaya wong keluwen ngono lho. Nah, ngono sing sigrak iki Agustus. Terus sampean bayake ya abang penuh semangat. Aja kaya wong cacingen ngono ya. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya wis iki jan genah fotokopine Kesi ya ngene iki. Nggih, Pak, madang, Pak. Ngono ya. Terus piye? Ayo matur piye? Kreatif. Ayo, ndang. Kula Umi saking Ponorogo. Kula Umi saking Ponorogo. Kula Umi saking Ponorogo. Kula Umi saking Ponorogo. Kowe arep sewengi arep ngono terus to? Mboten, Pak. Lah piye teruse piye? Ngaturaken. Ngaturaken Nggih, sugeng dalu. sugeng dalu Dumateng dumateng warga masyarakat Wayut. warga masyarakat Wayut. Mliginipun Liginipun Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Camat, lan sedaya para pini sepuh. lan sedaya para pindi sepuh. Mboten kata lumpen. Mboten kata lumpen. Sampeyan ya. Nah, Dumateng sedaya penonton. dumateng sedaya penonton. Kanthi bersih desa menika, Kanthi bersih desa menika, kula nderek ndedonga. kula nderek ndedonga. Mugi-mugi Mugi-mugi warga Wayut warga Wayut tansah pinaringan katentreman lahir batin, keselamatan donya prapting akhir, murah rezekinipun, sedaya pinaringan gemaripah lojinawi kerta tata lan raharja. Amin. Bocah iki ning nganyelne to, kok nerokne malah amin lho. Bah. Terokno. Kedawan, Pak. Kedawan. Oh iya. Mugi-mugi Mugi-mugi pinaringan pinaringan ayem tentrem ayam tentrem lahir batin. lahir batin. Sedaya Sedaya manggiya hayu lan rahayu. manggiya hayu lan rahayu. Ana gajah ketewer-tewer. Ana gajah ketewer-tewer. Pak Lurah nyuwun sawer. Pak Lurah nyuwun sawer. Bocahe manut men to dijelomprongne ora. Nduk,
Sampeyan lak wis SMA to. Nggih, Pak. Mbok aja polos-polos to. Lah ketoke ora cocok ya aja diucapke, aja mek manut ngono kuwi. Nggih, Pak. Mulai sampean dadi wong terlalu polos, terlalu lugu, dihapusi engko. Nggih, Pak. Heeh. Dadi ya ditindingi di ketoke iki apik apa elek, lek apik dienggo, lek elek aja dienggo dibuang ngono ya. Nggih, Pak. Heeh. Wis sewengi karo nggih Pak ngono terus yo an. Nggih, Pak. Iya, alah. Nembang ya, Nduk. Nggih, Pak. Ah, wis. Ayo Umi. Pake karo buke mau rene to sampean? Nggih, Pak. Ah, iya. Mergo kangen karo sampean. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Iya, Lah terus Pakmu sapa asmane mau? Pak Wiji, Pak. Kak Wiji. Nggih. Komplite sapa? Wijiono, Pak. Wiji ana. Wiji sing ditandur dening Pakmu akhirnya sampean ana, ngono ya? Nggih, Pak. Heeh, nggih, Pak. Iya. Ibumu sapa? Retnawati, Pak. Retnawati. Nggih. Triastuti Retnawati. Sanes, Pak. Oh, Retnawati tok. Nggih, Pak. Oh iya, lek Triastuti Retnawati mendring kok ya. Nggih, elok luar biasa. Ya, saiki nembang ya. Nggih, Pak. Jajal iki pilihen, Nduk. Sing kok pilih sing ndi? Nah, iki ana pamundhut neh. Sak liyane karyane Mbah Sukron uga iki. Wis, jajal. Belajar pinter. Maca. Nah, ya, Dang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak, ayo. Minta gending 1 Sinom Parijoto. 2 Caping Gunung. Gending diaturaken kepada 1 Bapak IR Ramudi. IR Ramudi. Jalan Jati Siwur Madiun. Terus 2 Bapak Sujadi. Strip ngetrep. Ngetrep iki apa? Strip, Pak. Strep ngetrep ora. Strip ngeten terus ngetrep. Ngetrep piye to ngetrep? Duka, Pak. Ngetrep. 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 Oh iya rasa kok jelasnya aku buta huruf ngono piye kok. Dadak TREE ngono ya. Terus Demikian, terima kasih. Heeh. Jatin. Apa? Jatin. Jatin. Nggih, Pak. Sing nulis layang kuwi dealer mobil. Dadi kagungan usaha mobil, jual beli mobil ana dalem. Nggih. Buktine apa? Neng layang mesti enek gambare mobil. Ngono dititeni, Nduk, ngono kuwi. Nek dealer mobil biasanya neng layange enek gambare mobil. Ngono ta? Mboten enten niki, Pak. Alah, iki iso nyawang apa ora dicek sik diwolak-walik ngono lho. Mboten enten, Nok. Enek gambare mobil ora? Mboten enten. Oh, berarti wis menggok berarti mobile. Ya, Lah teng mriki malah enten gambare manuk, Pak. Manuk. Manuk apa mobil? Manuk. Mosok? Manuk. Yakin? Manuk. Sumpah enek manuke? Manuk. Delok-delok kene. Kowe aja ngapusi wong gerang lho. Lho ngapusi to, iki lho belas renek. Ora enek manuke. Wonten, Pak. Endi renek kabeh iki lho? Yakin? Yakin? Sumpah. Sumpah. Demi Allah. Demi Allah. Oh, berarti pun mabur. Asem iki males kowe. Awas tak kepruk tenan kowe engko. Oh iya, manuke mabur, mobile menggok. Heeh, pinter. Heeh. Iya, ya iki lho sing disenengi Pak Desus ngene iki lho, Nduk. Ya. Iki neh kagem sederek dulur sedaya monggo pinarak katuran ngunjuk jamu dateng Barat Asrama Haji Jakas RT 25 RW 7 Wayut depan rumah Ibu Marini jamu air mancur Mbak Ning. Oh iya ngersake selawat badar. Wis endi sing kok pilih? Nah. Sri Uning, Caping Gunung, sing ndi? Sri Uning, Pak. Sri Uning. Sri Uning ya? Nggih. Oh iya, iki saka pengusaha manuk ya, Sri Uning ya. Bang sing apik. Ya, Dek. Sinebut lawan putri. Oh, kaya ngono suarane. Ayo. Terus, Nduk. Sri Uning Mas Tika
putri Kanjeng Sira Nduk, Umi. Dalem, Pak. Nah, Bapak pesen neng sampeyan. Nggih. Dadi waranggana ki ora mung pinter nembang ning moralitas, tata krama, sopan santun tetep dijaga ya, Nduk. Nggih, Pak. Nah, sampeyan pinter nembang sing ngajari sinten? Kula guru kula, Pak. Heeh, Bu Kesi ngajari mboten? Nggih, Pak. Bimbing sampeyan mboten? Nggih. Nah, sampeyan iso kondang lek merga dijak ning panggunge Bu Kesi. Nggih, Pak. Nah, sampeyan nampa amplop ora? Nggih, Pak. Jane upamane karo Bu Kesi ora diparingi amplop, ora masalah. Mergo Nggih, apa? Pak. Minterne sampeyan. Nggih, Heeh Pak. to? Nggih. Heeh, aja mentelengi aku to kuwi tak kandhane kok, malah menteleng. Aku ngerti dhewe, ndiki tak lungi dhuwit ya to. Heeh to, tak Nggih. adahi amplop to. Nggih, Pak. Dadi lek tak paringi dhuwit, ngono matur nuwun Pak, amplope iki dilebokne tas. Nggih, Pak. Ora kaya wingi kae. Tak paringi dhuwit amplop langsung kok buka ning kono tur kowe ngalih karo muni. Sithik ora oleh ngono kuwi. Nggih, Pak. Ya. Nggih. Gak pareng. Itu rezeki dari Gusti Allah. Pira Nggih, Pak. wae disyukuri. Nggih. Ya. Ora kena kok ning ngarepe Pak Dalang terus buka amplop ora kena. Nggih, Pak. Digawa lunga sik tekan kos-kosan dibuka ora apa-apa. Nggih, Pak. Ning ngarepku dibuka ngalih karo muni. Ngono. Nggih, Pak. Lara atiku ngono kuwi. Nggih. Ya, ora oleh ya. Mboten asal. Nah iya, wis ngono dieling-eling ngono kuwi. Nggih, Pak. Diparingi karo sapa wae ditampa kanthi ikhlas. Nggih, Pak. Ora oleh ngono ya. Nggih, Pak. Ngerti? Nggih, Pak. Siap, nembang neh. Ya. Prangkong bejana Nunanu. Bebela wirat maya Iki mau ngene, Nduk, saka Pak Karmuji ya karo Pak Pramudia iki layang iki mau gandeng ngene enek dhuwit 300. Nggih, Pak. Ya tembange ya sriuning iki mau. Ning lek iki tak paringne sampean kabeh kuwi ora trep, ya to. Nggih, Pak. Kan sing dadi pimpinan wayang kulit lak Pak Dalang. Nggih, Pak. Bapak to. Nggih. Dadi iki aku 200, sampean 100. Nggih, Pak. Nah. Sing ikhlas. Ya. Kok baleni neh to malahan? Kowe teh muni apa ki mau? Gorene sik dhuwit. Mong diajari kejaba pinter nyinden, sopan sampun etikane dijaga. Nggih, Aku lak Pak. wis kandha to, karo panitia diparingi dhuwit 300. Nggih. Paham? Nggih. 300 ya? Nggih. Lah, gandeng pimpinane wayang ki Pak Dalang, Nggih. sing 200 ben kene sik, ngono to. Nggih. Sampean cukup tak paringi 100. Nyo. Lah, dibaleni neh bocah iki. Nih. Kon bersyukur kok angel, ora sida tak kei. Ngono. Halah, Pak. Alah Pak piye? Lah Pak muni hu ngene ngenyek aku. Mboten hu, Pak. Mboten hu. Yakin ora hu? Yakin. Nganti hu tak kon nyaur tikel lho malah. Nggih. Tak kei 100 balik 200 lho. Nggih, Pak. Heeh. Hu ora? Mboten. Nah, ya. Ayo, muni no. Mboten. Ayo, ngene. Oh alah. Lho, sik kuwi malah nemen kuwi. Kowe dipenging muni hu kok malah walah. Lah tirase Piye? mboten asal hu, Pak. Hu kuwi elek, walahe malah suwe luwih elek kuwi. Nggih, Pak. Mergo kuwi sambat. Nggih. Paham? Paham. Enggak boleh kalau menerima rezeki dengan ungkapan hu utawa hu walah, enggak boleh. Nggih, Pak. Paham? Paham. Camkan itu ya. Nggih, Pak. Siap. Nyok. Ngono, sing pinter lho. Yo ngalah. Malah yo ngalah. Rene sik, rene. Wis rasa nggih yo ngalah, rasa nganti huwalah, rasa nggih hu wis. Nembang sik. Nggih, Pak. Ora dididik ndak dadi mata duwiten kok ndakan. Heeh, ayo. Ndang. Lho, barang ra nyekel dhuwit lali ta tembange. Oh, alah tenan bocah iki ya. Nyo wis.
bareng ra nyekel dhuwit lali ora. Matur nuwun, Pak. Nah ngono. Nganti tak swampluk ora. Yo. Tan ngira sri huning Sri Huning gugur. Gugur ya apa, Nduk? Gugur niku gugur, Pak. Gugur niku gugur. Lah iya ngerti lek gugur iki gugur. Artine apa lho tegese? Gugur. Lah iya Bapak lak takon to, gugur ki apa to, Nduk? Mosok padha karo sego ki apa to, Nduk? Sego niku sego, mosok ngono. Nggih. Lah ya gugur ki apa? Oh, gugur to. Lah kupingmu krungune piye mau? Apa krungumu piye krungumu? Gugur. Lah iya, gugur ki apa? Nggih, gugur. Lah bocah. Ngerti apa ora? Gugur. Lah ora ngerti tegese. Yen ora ngerti takono. Gugur itu meninggal untuk para pahlawan. Nggih, Pak. Ya, Sri Uning ki ya pahlawan ning kono kuwi. Mula diarani gugur, gugur, enek wafat. Ngono to? Nggih. Iki mati kabeh. Enek sing meninggal, seda, ngono to? Nggih. Ngono kuwi terus apa mati enek. Enek sing kanggo sing ora terhormat ki modiar ngono kuwi. Nggih, Pak. Heeh, wis ndang nembang. Sinden modiar ya ya ndang. Dadi mustikane bangsa ya nyuwun tepuk tangan para penonton untuk Umi Hafifah. Elak bocah iki dan suaramu kok iso apik kaya ngono kuwi bapakmu Pak Wiji dalang to, Nduk? sanes, Pak. Pengrawit, Sanes. yoga, Sanes, Pak. budayawan, Sanes. seniman. Sanes, Pak. Lah apa? Tukang cat. Pak Wiji? Nggih. Oh, alah cat apa? Mobil, Pak. Cat mobil. Tetep tak oyak. Ibumu mesti sinden. Sanes, Pak. Waranggono, Sanes. budayawati, Sanes, Pak. seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Pakmu tukang cat, ibumu bakul kerupuk. Nggih. Oh iya, ning tetep disyukuri ya, Nduk. Nggih, Pak. Mergo pakmu le ngecat mobil, ibumu le dodol kerupuk, kuwi akhire iso nggih ngragati sampean, nggih ngluwentas sampean, gedhekke sampean. Saiki dadi sinden sing kondang. Nggih, Pak. Aja isin ngakoni. Kula Mboten. anake tukang cat kudu bangga ngono Nggih, ya. Pak. Dadi isul nek sekolahan pas upacara, siap, saya anak tukang cat ngono kuwi Nggih, ya. Pak. Ah iya kudu tetek. Ayo, dasare ya karo ibune dipangestoni tenan kok. Iki malah ya tindak rene ibumu. Kuwi mangestoni sampean. Nggih, Pak. Oh, ngono. Dadi renek eleke sampean iki pamane gandhe wis entuk rezeki akeh to. Nggih. Sesasi pisan ibuke tumbasne sawah, renek eleke ngono. Ya. Ngapa kok nyekukruk lho? Mboten kiat, Pak, kula. Mboten kiat ya. Kok ngerti nek sawahe larang to, Nduk? Nggih, Pak. Oh iya syukur lek wis ngerti kaya ngono. Sing baku bangun miturut karo bapak ibu ya. Nggih, Pak. Duwite dilumpukne ngono. Nggih. Aku ngerti ndek ben ki sampean pisanan melu aku ki numpak pedah motor, bapakmu ndelalah awan ya ora sare, kondur ning endi? Ponorogo kono sampean karo bapakmu arep kecemplung ning kalen to. Nggih, Pak. Mergo ngantuk to. Nggih. Tenan to kuwi? Nggih. Lah ya kuwi dhuwitmu lumpukno. Sing jenenge Waranggono ki yen numpak peda motor kena angin, sok-sok tenggorokane iso terganggu. Nggih, Pak. Dilumpukne, tumbas mobil apa ngono. Nggih. Ya. Sakniki kan anu to, Pak. Sangu saking jenengan kan kula tabung. Nah, syukur terus. Terus sakniki kula sampun gadah ingkang rodone sekawan setirip bunder. Alhamdulillah. Syukur kok Bapak lagi ngerti saiki to, Nduk. Nduk. Apa mobil apa? Xenia mesti. Sanes, Pak. Avanza. Sanes. Kijang Innova. Sanes, Pak. Lah apa? Selepan. Dapure selepan iki apa? Lah mosok kowe nyinden numpak selepan ora? Sing penting kan setirip bunder. Oh iya. Sing penting setire bener ordane papat ya, Nduk. Nggih, Pak. Heeh ya, kocluk. Nah iya. Nah iya. Nembang Nduk Sri Uning, karyane Mbah Sukron ya. Nggih, Pak. Siap. Yo.
Dik. Oh. Dangdut Hey. Terima kasih. Elok. Prestasi yang pernah diraih apa ae, Nduk? Juara setunggal lomba mocopat tingkat kabupaten kelas sekawan SD, Pak. Siap, jos kelas 4 terus. Juara setunggal lomba tembang mocopat tingkat kabupaten kelas 3 SMP, Pak. Wah, jos. Apa neh? Juara setunggal sindenan, Pak, wonten teng Blitar. Tingkat umum. Nggih. Juara 1. Nggih, Pak. Wah, luar biasa. Elok. Tepuk tangan Umi Hafifah, hebat. Kaya ngono kuwi, heeh. Terus sinau terus ya, Nduk. Nggih, Pak. Heeh, kaya kancamu, genduk ayu kae. Nggih, Kaya sinden Pak. apik dalang hebat. Nggih, Pak. Putrane Mas Yogi Bagong Dalang. Nggih. Iya, mula sing apik ngono ndak kesaing kancane sampeyan iso kalah. Nggih, Pak. Mula sinau terus. Nggih, Pak. Kaya gebu-gebu ora tau mangan kae prihatin. Nggih, Mbak Pak. Ayu kuwi mergo pengen kaya sampeyan yo an. Nggih, Pak. Wis nunggu apa nggih Pak terus ya. Iya, heeh. Ya, Terima kasih. Wonten ingkang ngersakaken, wah iki podang kuning, nggih. Podang kuning. Menika saking RT 17, nggih. Wayut. Nah, iya, podang kuning karo glathik glinding. Ya, isih diwaca pisan. Nak buka isih, Nduk. Oh iya, nggih, terima kasih. Mbak Tutik, ayo Mbak Tutik. Ah, iki. Iki yo lagi ngetren iki. Lagi digemari karo piyayi akeh. Ya, wis mulai duwe job dhewe. Ya, ora kondange ora Tutik Ngawi ning Tutik Madangkara. Ya, bener to Mbak Tutik? Nggih, leres Pak Dalang. Heeh, leres Pak Dalang. Ya, asline Ngawi nggih. Asli Ngawi. Oh iya, heeh. Wis mulai tanggapan dhewe di job dadi bintang tamu ngono ya? Heeh. Nggih.
kala-kala sampun. Oh, syukur yen sampean sukses ngono kuwi aku ya melu seneng ngono kuwi. Nggih matur suwun muga panjenengan lantaran kula dadi berkah barokah. Amin. Muni berkah barokah kok ya apik men rambutnya semiran lho. Ha iya. Wah. Mulai. Iya. Ya podang kuning ya, Tik. Iya, siap. Oke, siap. Gandeng bawane lak padha. Padha asmara ndanane. Saiki langsung mawon. Ngono ya. Sing penting sampe lak gerake kuwi sing penting. Oh, ngeten. Heeh, Amit sewu sik karo para sepuh sik mergo ki arep luar biasa gerake engko. Niki nggih mboten napa-napa. Nggih nuwun sewu nggih Pak nggih. Lah nggih. Niku Mas Teguh nggih teng mriku. Nyuwun sewu nggih Mas Teguh. Jan, ya ampun, ketok menik-menik kok kene. Ah iya, kabeh wong semene lak dinuwun sewu kabeh ya. Ah iya. Mangga ca dipun aturaken podang kuning dening Mbak Tri Hastuti Retnawati. Dados.
Aduh yo. Tutik, lho kaya ngono kuwi lho. Yayi kene langsung seneng lho, Tik. Loh, kan suka saya begitu. Saya nggak suka yang halus-halus. Oh iya. Sini sayang, sini sayang. Iya. Ini ya untuk tali asih ya. Sini. Sawer nggih?